karing jagat bawur langgeng iki koyo putuku Raden Gatotkaca pipulun puninggi kula Raden Gatotkaca kok iso jegur ana ing segara kidul puninggi kula kenging dayane Begawan Kaneka Sabda kula dipetak kalian Begawan Kaneka Sabda geblak yang boten kiat ambyuk kados-kados setengah mati kula sampun angi-tangi sampun dugi wonten kayangan Saptra Pertala yang kadosa pundi wiladalah crita kaya ngopo kok nganti perang karo Begawan Kaneka Sabda sebab ora bisa menang yen musuh Begawan Kaneka Sabda ger puninggi negara Ngamarta kekirangan sandang kekirangan pangan negara Ngamarta sedaya kenging pagebluk ing yang negara boten wonten sandang kalian pangan kula diutus kalian Rama Werkudara dikengken sowan wonten negara Ngastina dikengken nyuwun tambahi pangan sebab negara Ngamarta boten wonten pangan ing yang boten wonten sandang boten wonten pangan Usana kula dikengken medal Jawi kalian Suyudana Usana kula perang kalian wadyabalanipun Begawan Kaneka Sabda kula dipetak ambyuk dibuak wonten segara kidul ya yen mangkono sira ora bakal bisa menang sira bakal tak ganteni sandangan sira kudu manut karo Engyang Antaboga wingi monggo Engyang yo yen mangkono ganti sandangan wingi bakal tak ganteni sandangan Raden Gatotkaca Gatotkaca puninggi yang nah sira bakal tak arani ya tak kei jejuluk kang aran Raden Asmarasanto Raden Asmarasanto lungguh dhuwur sira aja nyuwara koyo mangkung bakal ana sing ngerteni bakal tak ganteni swara maju swara maju itu Raden Gatotkaca tak ganti jeneng Raden Asmarasanto ganti swara a kowe lan dalah Engyang Antaboga yo yen mangkono iki dina
budal ana kelurahan Klapis Ireng temonono Semar karo Bagong jan topo ana ing alas sing Astina muni nggih eyang kula badhe bidal wonten kelurahan Klapis Ireng ya aja kaya bocah iki nyuwun tambahi pangestu eyang
Kabupaten Sidoarjo Kabupaten Sidoarjo Witing klopo bisik-bisik ibu riku nopo ya iki nak kok niku ngawur ae ini nak zaman biyen ya tahun kapan? Zaman biyen terus lahir. Zaman biyen iku taun 1999. Tanda-tangan di bawah ini. Jeneng bener lho. Jenengku iki Agus Dwi Subagio. Nah Agus wis arane Agustus. Nah Dwi anak keloro Subagio nek darani bahagia. Nah dadi aku iki wong sing bahagia terus. Iya, Pak. Bapak berarti koyo guyang kuwi patakmu lak gendeng ae goblok.
Oh iya ya mo. Lah tak cukup aku segong. Oh iya. Lah iki mo al sudai. Kira apa? Kira apa? Lah ayahku biyen saking kepingin duwe turun gong tak critani kon. Iya. Iya apa? Lah saking kepingin duwe turun iku rabu sampai ping 7 gong. Tak kandhani. Iki kon iku buka aib dong. Tak nak jenenge wong kepingin duwe turun iku ya apa kan? Oh iya. Kon jare kate niru. Iya. Templok Gunarso. Sito. Mbok ning gunung metutut ae kok. Tanake. Iya. Ya syukur nek oleh lek ngono kok. Batak ngono kon niku. Wedhus kan akeh ae. Iya. Lah terus mo. Lah al sudais niku nak artine pitu. Basa ndi? Basa Arab. Kok tau ngaji? Gusku sing arani. Oh, ngono. Aku ya iku cerita nang Gusku. Lah, iku ya Gusku ya guruku nak. Lah iku ya omong ngene. Nah, iki nek ngono gaya jeneng Agus Al-Sudais. Artine mo. Agus itu anak laki-laki yang lahir di bulan Agustus Al-Sudais dari ibu ketujuh. Oh, ngono. Dari ibu ketujuh. Jadi aku ini anak dari ibu yang ketujuh. Oh, ya apa? Abi ya. Oke, ini ada bonek kuno. Iya. Saiki artinya abi. Ayo nak saiki suka kali suka kom. Iya mo. Aku tak ane gimono warang gono wah akeh nak. Biasa iki tengen nak iki wong mengke kok tek iki tengen kulo ditontok mbek tembok iki wae. Iya arek kong. Gone angeling ngene arek. Mo. Iya. Nyanyi ngene iki lho kong enak. Iya wis mo. Dalan iki. Biyen ate. Lakon pasar iki positif e. A2. Oh niku blarang kok niku. Iku lingsir wengi lho, Bang. Lho la iya nak dalan iki biyen ate tak liwati. Enak ya? Pak Semar, niki enten tiyang njaluk apa? Sisi demen. Oh nggih monggo. Tuh. Oh iya mong. Iki barang gone ana jiro lunempi. Iya. Lho apa, Bang? Jiro lunempi. Kok tak bacok dengkulmu lho kon, Bu. Ya iya, Mong. Ki sing pinggir kuwi iki sapa? Jenenge? Karina. Karina bias ngono Karina. Sumiatun. Oh, Selfie. Oh, nggih, selfie maket mangkon takon ae selfie jenenge. Oh, bola ini. Kon mani mbek dalan tak shot tadi watu. Tak dolan yaki kon lho. Arek dae wani-wani ini. Aku iki dalang. Oh, arek. Para aku gawe iki pajejek arek iki, Pak. Oh, bareng. Foto bayarane. Kait mangkong dolan-dolan bokong kuwi. Mas, sapa iku Mas? Iso. Tak marang ngene, kon kan iso dalang le, aja kanthi-kanthian yo. Contone iki lho. Sapa mo? Aku dhewe. Oh iya, Pak. Sapa Silvi? Selfie, Ding. Oh iya, selfie mo. Sing pinggire kok. Pinggire wis kate kenalan. Mo wong biasa iku. Yumu. Biasae tak macet bapak ngono arek. Sok koyo kol wikep. Ayo. Tandane kan bahagia sih. Ya bahagia wong jenengku Subagia ya gak bahagia ya gede ding sampeyan niku. Kok apane kok? Iya Iya, mo. durung Pak Dalang. Pak Rita Arunia wis wantike ngono ta ya. Ono karepe. Gak ngono kok gak ditukono wedhus temen kon. Kok kene iku jarep wedhus. Ya sing pinggire iki. Oh, Mbak Sipa Sumini. Suminiatun.
deman wong. Sesi deman. Iki waktune cek dawa, Gong. Oh iya. Wong ngidek musala, musala prei nak meni minggu. Oh iya ya, Pak. Oh niku jawur ae kok niku. Sabtu saiki prei bakim ngono ae kok. Protes ae barake bae, gara-gara tak udengi protes. Bener bener Pak Mono. Wanteng arek. Kok sawo. Ngomong. Lakoni. Temenan. Kelakon. Duh Mas, ya. Iki dilayani ibuku sih ae wong alus-alusan sih. Alus-alusan sih. Dikongkon ngadeg mo. Cek. Anu joget semut-semut iki lho, Mo. Sekeding-sekedung ngono. Patah hati mo, joget sekeding-sekedung mo. Wah, viral jagat maya. Bumi cek saya. Iya wis, lo bae Kong, asam urat iku manare kok nambahno kon wong iki kok kon dibayari mbok gak karo kon iki kok. Lah iya wong bolak-balik. Lah nek kon sing wayangan bengi bayar piro, Gus? Ngene arek. Wong sing bayari aku ya sak karepku sih. Lah iya. Dobro ae. Ojo lali PT ku bayaran. Ya. Sesi deman. Di bawah ini kok. Oh. Kayak pantes lah ngono. Ya gak njaluk sing cilik dhewe. Wah, ora. Engko ora bagane dhewe. Oh, aduh jedong ya. Dewe bagiane. Kowe iki kandang. Anjen iku mung sing njaluk pacarku, Cak Wito. Oke, Pak Dewito. Paglik. Tambah suwe tambah tambah gak ketok untune. Ya wis kano. Anjene wis gak ono. Untune. Luwe becik
kepingin ro suarane adikmu sing baru. Oh iya. Rapa lho, rapa lho. Pak selfie. Oh iya. Disepoti ya, mong ngadeg kudune kok. Ayo, sepoti sik. Adik kula yang baru. Sampai kenalan dhisik, Bu. Iki panjak-panjak iki gak ono sing kenal karo sampean. Sing kenal mek Bakim. Oh, kenal kabeh. Ono nek mau entuk 1000 wong kenal kabeh kok. Aku are. Monggo. Nggih, dipun tepangaken Nikola Selfie asal dari Bangil. Oh, Bangil di Mado. Boleh sing kecik-kecik Dik ya. Wong nek nang Bangil tutuk ge kuno. Aja mulih dibaca wong ya apa ya. Teman ngono iki. Cara apa ya ngalah ya, Dik. Rapang patah hati. Oh iya. Pade nembang nopo? Hakim sangono 50.000 mulih rek. Janjine Ngresek kae. Napa? Tak kerso. Podang kuning. Podang kuning. Nggih. Oh nggih. Pelem napa? Slendro. Selindro. Oh, jare Dimas kok slendro. Ya opo? Anjane Bu. Monggo pun Mas Abi. Sampe ngomong Mas Abi, podang kuning ngene, Bu. Ya no, aku dalange. Ajire kenal. Niki ayah tasik ngejakno. Aku dalange dudu ayah kadam. Masih sing bayari kunang-kunang saiki ngawur. Sampe nek kepengin podang kuning sampe ngomong Mas Rapat, kula ngerti podang kuning. Kok nek gak ngono gak ditabung arek. Sopo nyolong rokok kuwi, Mas? Lho niku gak saya pesen. Wis Kak, oleh direbut diunan, Dik. Ya iki paguyuban kok sedatur arek wedok ayo. Heran aku. Monggo. Mas Rapat podang kuning.
Lah jarane makmu Yanti. Mak ya apa kok? Iya, Mak. Oh, oh. Aku tak pengin ro kendangane Mas Rengga kok, Mak. Iya. Aku gelek krungu saiki ku melok sirasi, Mak. Iya. Ya, Mak. Iki ana Mbak Rita. Oh iya, istriku kok. Ya, Mak. Ro aku nek bojomu ro, Mak. Ya. Monggo. Di sepoti numpak sepur kok enak, Kong. Oh iya, sepoti numpak sepur. Ayo. Aduh. Karep-karep bojone karep-karep. Gak kocok PS aku tak usir, Pak. Ya. Selamat malam menjelang pagi. Ece sugeng injing Mas. Wah, ya apa sih kok di omahku. Kamu iki pas aku. Ya kan cek tahu. Kajenge menembangkan apa? Jenengan request boten Wis dhewe gawe sepot iku mangere. kok ngengken Mas Rengga sing ngendang. Ya, apa enggak? Aku wis iki merdeka kaya awakmu iki enggak. Puji. Gundulmu. Enggak. Langgap ae, langgap. Ayo, PP apa ya? Monggo sembarang wis. Peloke wek, peloke tahu. Yo. Ingaturaken sedencingan bapak-bapak ingkang tasih mijangngeetaken wayang
Iki Rajut tak pesanane, Jut.
duo gong. Oh iya, duo. Duo apa wong? Duo bol. Iya. Seperti ya. Iya. Pedaya ini kalau wong. Iya. Dang tak dang. Dong dong. Tak kacau loh. Ayo. Ayo. Pada malam hari ini kita tampilnya cantiknya ibu kota. Ada Mbak Sipa Ardiansyah bersama Mbak Mesek Kumalasari bersama Ludruk Brawijaya. Atau kencang siang mulai apa? Dengan kendangnya Mas Ringga pribadi. Kuman Ringga. Iya. Oh nek merseni aku lah. Tetek untumu sing sing bapak wong kangkaro. Adik Cipa. Ije. Adik Mese. Jahat sih. Lah iya. Mau menyanyikan lagu apa? Kalau ada 5, ya. Apa sih? Sekedung-sekeding aja. Sekedung tayu. Yo, iki selak pagi iki ae cepetan durasi iki. Pagi selak kudu buyar iki. Durasi keke. Ije, lu ngiting asmara mawon. Oh ya, duel. Langsung dantel. Ya. Jangan jebol. Langsung aja si Eto pekun sih enak pekun sih mulut dangu. Nah, ya. Aku kalau punya nggak berjuang itu. Yo.
Mo. Guyon ana watese nak. Oh iya. Ayo jaluk pangapura ya, Gong. Iki mangajane kasing arep bangke mau tak ngongkon ngidung ngono mau kewangen nek kidungane bagus. Iya, Kok. Iki wis waktunya re. Ya nak, cek lungkir maneh sik kendange, Gong. Oh iya. Gantian mo. Aku yo kudu arep krung kendangane arek paras, Mak. Oh iya, iku tapak sakti ya. Ngawur ae. Aku nek gak krungu kendangane situk iku nak wah wis. Aku kudu ngoyo lho tak uyunno nak. Ya mesti ae mong kudu ngoyo duyunno. Temen. Aku nek gak krungu kendangane situk iku nak wetengku luwe iku tak pakani warep nak. Ya mesti ae mo iki. Ya. Ya Kang. Loh. Cuning meru karo loyo. Kidul wetan kutha papanyo manggaru loyo. Sumyak sumyuke wong udang salira. Sumyak sumyuke samiya wong udang surasa. Tuning meru karo loyo kidul kutha papanyo. Lho, Hang? Apa? Lho iku sapa nak? Kok melayu-melayu? Waduh, mo sapa iku mo? Gak tau kenal ya mo. Bos enak. Gimana?